Kira-kira ngenjing anu nek bar sekolah ngoten niku cita-citane pengen dadi napa, Mbak? Maling-maling. Kok ngawet. Nggih, dereng gadah planning, Pak. Oh, dereng gadah training. Planning, Pak. Oh, planning napa training? Oh. Kedepane ajeng pripun ngoten lho. Oh, nggih. Ampun kesusu rabi nggih. Oh, mboten, Pak. Mboten dereng minat. Dereng minat nggih. Nyuwun ngapunten kanca-kanca Pandam Seta niku wong kathah sing telas obate dados kedahe perisan. Pun golek lekas nembang mawon ndak selak do kating clontet. Nggih, nggih Pak, nggih. Nggih. Sejake katon rengu enten apa niku dene sampun dangu Jenengan niku ponjong nggih, Mbak? Nggih, leres. Nek ponjong niku nek kalih anu kalih gading. Gading? Nggih. Tesih tebih, Pak. Tesih tebih. Tesih tebih. Oh. Kalih pundi melih? Kula niku anu riyen gadah kanca tiyang gading. Sinten, Pak? Wah. Rahasia dong. Waduh, kanca apa kanca ya kuwi ya? Kanca mbiyen. Jenengane, jenengane. Ora do ngajeni babar pisan. Ninone ing mangke prasetyaku nadyan kikir balik watu boten badhe lintu nanging kok ngene ketewang burine apa ya dadi jodone Welah. Bebasan saumpama kaya ngenteni umambang Awas. sila langke dadine rentang ranting kaya dijejeming wekasan kontrang ketrek. Angger nyambut gawe ngenten iki wis wong sak keluarga mawon niki Mbak anu Mbak sapa? Mbak Mega. Sing ngendang niku adhi kula Tumuli niku. Nggih. Niku nggih SMKI riyen jurusan Krawitan. Nggih Krawitan, Pak. Nggih. Nek niki kadose benten, Pak. Benten pripun? Nganu Mas teh nggih mboten kados kula, nek kula lak ngeten niki to. Lah nggih. Nek kula lak namung meneng ngoten lho Nggih. tiange. Mboten kaya kula. Braok ngoten. Nggih, jenengan niku mboten braok. Lah lumrahe wong gunung to, Pak? Sing braok niku mantane sing ngrebab niku braok. Ngeling-eling sik. Ya terus sing gambang niku nggih pernah adi. Ngaten. Sinden niku yang pojok niku simak kula. Nggih. Terus anu bojo kula, anak kula telu, mangkat kabeh. Sing nyelentem niku bernae adi kula ning niku lancang niku kalih kula muni Pak. Domone jenengan pengen dadi adi napa mboten? Adi pripun? Mboten pengen dadi adi kula napa mboten? Mboten mawon lah, Pak. Kok mboten? Penak-penak. Lah pun gadah Mbak Yu kok pun dados adi kok. Oh, nggih, Ding, jenengan ragil lah. Lah nggih. Nggih, mangga. Ana kang mas kakan ngumbar katresnan ra mikir kebayan. Balik njur aku wis kadung kasluruh atiku mung tansah Matur sembah nuwun.